Kowe miskin tok iku lho, aku ora setuju. Heh. Apa meneh kok ketambahan sik kelem cacat? Yo malah ora setuju aku ah. Kenapa ora setuju, Bu? Alah kowe iku pancen kakek cangkem. Diomongi ora setuju kok ngotot ae. Gara-gara tambah wong emosi ae. Iki Pak Omae. Lha ndi nocong cewek em? Lha iku Pak ning gene kono. Ae Pak parane. Dek. Eh Mas Sentat, wis tak tunggu kowe lho Mas. Pak, kenalno iki lho pacar Wayu ning ngene. Kulo bapake Mas Sentat, Mbak. Nggih, Pak. Eh Dek. Emangnya sampeyan dhewe ning omah ta? Ogak Mas, aku mbek mbakku nek jero. Lha emangnya ibu nek endi? Ibuku nek pasar. Oh, nek pasar. Lagi belanja ta? Iya. Ono apa Mas golek ibuku? Ngene lho, Mbak. Tujuanku mrene karo anakku le. Iku pengen silaturahmi, sekalian pengen kenal karo keluargamu. Lah sampean moro rene numpak apa, Pak? Iku, Mbak, numpak motor. Motor elek ngene iku. Mbak, kenalke. Iki Mas Entet, pacarku. Dekne rene arep ngelamar aku, Mbak. Ngelamar? Sek bener iku sek endi? Moro rene arep silaturahmi penglamar. Sek jelas ngono lho. Arep ngelamar aku, Mbak. Kowe kok bentuk tapi leh, Dik. Rupane wae gak kenal pegoso ngono kok senengi. Ora cocok karo kowe. Aja koyo ngono, Mbak, gak sopan. Kowe iku leh, Dik. Bocahe ayu, pinter, kok seneng karo lanangan model koyo ngene iki. Kowe iku cocoke karo wong sugih, ora kayak gembel ngene iki. Kowe nang ngerti ibu bakal dikon minggat kowe. Ayo dong, mulai ae. Awake dhewe niate silaturahmi malah kelakuane koyo ngene. Ya wis, ndang minggat kono, ndang mire. Ojo sampe kayak bertamu tok omahku. Tamu tok omahku iku dilarang wong miskin koyo kowe. Mire kono. Deloki, ibuku wis mulai bakal diamuk kowe. Matur suwun ya, Jeng. Sami-sami, Mbak Yu. Iki ana apa? Bu, tak kandhani. Mosok adek api dilamar wong rupane kok ngene iki. Dilamar? Iya. Fitri, iki jane sapa? Bu, kenalke. Iki Mas Sentet, pacarku, Bu. Kenalke, Bu, kula Sentet. Pacar? Pek nanti suni jero. Gage aja suwe-suwe. Iki kok tipake obong lho. Aja guyang-guyu kok. Diobong tenan kok iki. Alergi. Fit, ibu leh ngandani kowe wis ping pira, Nduk? Ora kitung-kitung. Kowe karo Mbak Yumi iki nek golek pacar iku siji, nilai dulu penampilannya bagus apa ora, rapi apa ora, klambine merek apa ora. Kudune iku ya barek, sugih, duit ya akeh. Lah ya, Put? Iya. Kan kok ibu jadi kecipratan? Tapi Mas Entet ini baik, Bu. Tulus karo aku. Tulus? Ya jelas tulus lah, Fit. Masuk wong kaya ngene seneng karo kowe kok gak tulus. Ya matane picek iku lho. Lah wong dekne iku lho seneng kowe ibaratnya nemok berlian. Kowe enak temen nemok berlian. Kowe iku lho, speknya spek bidadari. Lah kuwi spek ruji-ruji. Lah iya, Dok. Iya, Bu, bener. Lah iya le. Lah terus iku sapa? Niku bapake Mas Sentet, Bu. Lah bocah iki rene kok ngajak Pak Ane. Jane ana perlu apa, ek? Bu, dia mau kan wis tak kandhani, moro rene ape ngelamar. Aduh ya Allah, ngantek gagal fokus aku, Dok. Dok, mangke wis ngomong yo. Aku kok ngantek lali gara-gara ora rupane iki lho. Eh Pak, Pak, sampean iki kira-kira gaweane apa, Pak? Hei Pak. Oh, kakek aneh tenan lho, bisu. Nek tak delok kok penampilane kira-kira ya gaweane iki ra genah.
paling gajine sedino yang gue tuku belanja gunung pasar ora cukup. Ya? Dulu ya bu, rupane bapak karo anak. Rupane blawush. Sulas, rolas, podo-podo ngelingseng. Kayak montore, ireng glowing. Oh alah, berarti Rene ku numpak iku. Iya, montor elek niku bu. Fit, matamu pancen wis picek kok. Dikandani ini golek pacar iki sing berkelas sithik ngono lho. Lah iya lah ngene ku. Ndang putus wae, ngenteni apa kok. Ku pengen iki lho, ngajak ditutupi rambut ae ngene, dirungokno nek ana wong ngomong. Madepi aku jek. Krungup ora? Mbak Yu ngomong apa ki krungup ora? Dek mau lah wis tak kandani, nurut aja bantah wae. Saiki cah kuwi ndang diputus. Kowe nek ora nurut wong tuwa, kowe dadi anak durhaka. Kowe nek durhaka, mlebune apa? Ya neraka. Jangan diputus kono lho kok. Nggih, Bu. Mas. Sepurane ya, Mas. Kene putus wae. Aku ora iso mbek kowe. He. Senengan kowe. Dudume anakku. Dilapi. Iku apa ya kira-kira bersih tangane? Ana kumane kok malah dadi penyakit. Tipake rasa dimek-mek kene dibuak. Kok iso e. Kok pengen krungu apa ora? Mas, sepurane ya mas, kene putus ae. Aku mau jadi anak durhaka mas. Kok ngono Fit? Lah gue lagian yang bodoni aku kok mas. Loh, emangnya aku bodoni gue apa ya Fit? Lah jarimu Rene arep gue mobil. Lah kok malah nganggu motor elek iku? Heh mas, gue iku loh yo. Nak Rene, ame seneng anakku. Ojo lah gak ngono kuwi. Anakku loro iki tak kongkon golek bojo paling ora tumpakane iki Brio, Civic, Parejo. Parejo. Pajero kok. Ilat ketekuk. Pajero. Ora koyo montor ngono kuwi. Gelingseng. Ora tau diumbah pisan. Wes kono ndak mulai. Hah? Ndak mulai. Tak kandani le. Omahku iki ora menerima tamu miskin kaya kowe. Put. Engko wong lur iki nek wis muleh, langsung gage nanti saponi dipel. Beres, Bu. Mak karo anak. Sampeyan iki aja mangkel lho ya, aku ngomong kaya ngene iki mang. Aku asline gak gething, gak piye-piye. Aku iki malah ngandani apik kok ya. Dadi besok kowe terutama nek nyedhaki wong wedok iki kudu ana modale. Modale adalah su oke. Iya toh? Iya dong. Dadine iku ben berwibawa sedikit gitu loh. Mosok mpeh ngelamar wong wedok gawanane montor koyo ngono ki, ya? Heeh. Ana ajine blas. Mosok modal miskin. Muni HP-ku. Ndile. Sopo cah? Lah iki. Assalamualaikum, Mas. Loh, mosok wis tekan? Ah, ancer-ancer ya. Sampean aku kan mlebu iki kan kaya mlebu iki to. Dalan gang iku ana tulisane blok janda iku ketaranane. Nek omahe, omahku pokoke gede Mas omahku. Madhepe mengarep. Aku ora mudeng no Mas. Iya madhep mengarep, terus ketaranane iku ana iki. Kebon, pinggirku kebon. Iya, tanah kosong maksudku iku. Yo, ketarane neneh iku nang omahku iku ana nganu wong loro rondo rupane kiri-kiri ngono lho Mas. Iya, kiri. Mas. Tak tunggu. RT-ne RT 3 Mas. Iya, ana tulisane blok janda pokoke. Iya. Ya wis ya Mas, tak tunggu gage ya. Waalaikumsalam. Sopo ya, Bu? Pepone iku lho. Iki mono wong kaya nduk. Sing ameh tak kenalno karo kowe, karo Adim. Engko nek wis tekan kene, terserah ndekne apa milih Mbak Yuni tah milih Adine, bebas. Ya wis nek ngono aku tak ganti baju dhisik. Oke. Sing cantik. Beres pokoke. Fit, melok ganti baju sisan kono dandan sing ayu. Oga, Bu. Dandan sing ayu e? Gak usah, Bu. Pancen kadanane angel. Sapa mang jenenge?
sentet karo bapake ndang mulai hae kono lho. Aku jane gak seneng ketemu wong miskin koyo kowe-kowe ngene iki. Takut ketularan miskin aku. Mas, sepurane yo, mending kowe ndang mulai wae. Kupinge jane krungu apa ora no? Ayo, Cung. Ayo mulai, bapak izin. Wes ayo mulai. Ayo. Lho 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 lho. Ya Allah Gusti Pit. Pit. Ya Allah Gusti, amit-amit jabang bayi tenan Novit, matam pancen picek. Heh. Kuwi pincang. Pincang iki mangku jebule. Ya Allah Gusti, amit-amit. Lah koyo ngene kok amit seneng anakku leh, Cacah. Tak kira iki ku mang wis keret tok. Dadak cacat pisan iki jebule. Ya Allah. Wis ndak mulai, ndak mulai. Bu, aku ora bakal mulai, Bu. Aku ini sayang tenan karo anak sampean, Bu. Pancen ku pengen iki budhe kok ya. Kowe miskin tok iku lho, aku ora setuju. Heh. Apa meneh kok ketambahan si kelem cacat? Ya malah ora setuju aku ah. Kenapa ora setuju, Bu? Alah kowe iku pancen tak kencengkem. Diomongi ora setuju kok ngotot tae. Gara-gara tambah wong emosi ae. Bakal mantuku sing sugih teko iki. Bu, gak nyasar, Mas? Mboten, Bu, aman. Syukurlah. Pundi anak jenengan, Bu? Wis mari kene sik ya. Nduk, rene. Wah. Ayo banget, Bu. Jelas, no. Kene, Nduk. Salaman ah. Fitri. Aku tempe. Cantik banget, Bu, anak jenengan, Bu. Ya mesti ini lho, mbokne ya cantik kok e. Nggih, mpun, Bu, nek ngono, dina iki langsung tak lamar wae, Bu, anak jenengan. Tenan to ora? Saestu, Bu. Alah, alhamdulillah nek ngono Ibu seneng banget. Eh, Pak, ngene iki lho delok. Wong sing moro rene mesti gawane mobil iki lho calon mantuku sing bakal tak tampa. Wonge wis ganteng, pakaiane rapi, ambune wangi, gak kaya iki. Sapa mau sentet ambune kaya terasi. Malah makune ngene pisan. Iki wong piye ya? Ngene kok ame dadi bakal mantuku lho ya. Ya sekolah udah mulai. Dang mulai, diomongi kok iso e. Eh, wong iki pancen budek kupinge kok. Eh, Mas. Kowe seneng cewek iki? Iya, Mas. Kurang ajar kaya, Mas. Cewek ayu ning ngene kok mau senengi lho. Aja sampe kenyedaki cah iki, Mas. Calonku iki. Mending kowe saiki dang mulai ae, Mas. Tak ae dhuwit kanggo bensin. Nah. Sepurane, Mas. Aku ora butuh dhuwit. Butuhku Dik Fitri. Omongan em yo. Nyo Mas, sak iki Mas, iki adine mleh, butuh bensin. Iki lho. Dhuwit. Ora butuh dhuwit, Mas. Kurang ajar. Dek, iki sewu suka Dek mau. Iya, Mbak. Mas, kenal lo. Aku Putri, Mbak Fitri. Oh, sama ini berarti saudara? Iya, kakak beradik. Putri Fitri. Wah, cantik juga kamu, Put. Tapi aku wis terlanjur lamar adik mek, Put. Lah terus piye? Lah piye? Sampeyan gelem apa ora tak lamar sekalian? Ya gak apa-apa, Mas. Gak apa-apa? Gak apa-apa. Lah iki pede. Gak apa-apa, Mbak. Aku masih di anak durhaka. Kene bakal dadi wong sugih, Dik. Kandani tak kok ngendang mulai leh. Kok ngendang mulai karena pempinya he. Si kandani kok ngendang mulai, kok ngendang mulai. Malah kok tengok iku loh. Ngerti pora? Budek kupingnya pancen kok e. Putri, tepuk nih jerotas kaya. Gorengnya cepetan. Uang kok di kandani kok ngendang mulai malahan. Tengok-tengok neng kene ae. Kok aja e? Biar apa pisan? Iki? Ya. Suka aku bu. Jengkel aku.
Ya apa mau beli ning kene? Paranane. Mas tak gulai malah neng kene. Iki wayah balik. Iki neng soru mau nongwong. Mobil iki beti tuku wong. Gure neng kontake. Lo, bos, kok neng kene lah apa? Lagi neng kene lah apa? Iki lo bos, aku gulai mobil iki. Neng soru mungkin ada nongwong nanti ini. Mobil iki beti tuku. Malah disewa bocah iki bos. Iku sama mergawe taura. Wong mobil arep dituku wong malah orientalno. Ngene lho bos, bocah iki tanggoku, kentel karo aku bos, disewa ya, tak selai le bos. Gurine aku take. Lho, alam kenapa ya bos? Ulang tahun. Selamat ulang tahun. Panjang umur ya. Wah. Sapa iki? Iki bosku sing duwe showroom. Duwe showroom? Iya, mobil. Tenan ta ora le wo. Kowe percaya karepmu ora karepmu, Ma. Mobil Pajero iki le. Nggone bosku. Iki ana wong ngenteni ning showroom mabe dituku. Disewa bocah iki. Gurene aku takke. Iya. Nduk, lah jebule iki nyewek. Kowe iku nak ngei informasi. Sek jelas ngono lho. Percuma aku dandan rapi koyo ngene iki, malah dino miskin. Saiki yo ndang njaluk sepuro karo bapake kuwi. Ndang aku dhisik. Pak, aku njaluk sepuro ya, Pak. Aku gak maksud mureng-mureng ngono ya Pak, gak ngerti ya sampai nek jebule bos. Pak, sepurane nggih Pak nggih. Iki jenenge sapa mau? Sentet. Mas Sentet, aku minta maaf yo. Mungkin hari ini kowe ulang tahun, jadi tak kayak kejutan kok ngene iki. Sepurane Mas yo. Pit, Sentet jak bali aneh yo, Nduk. Iya, Pak. Iya, kakinan. Sepurane yo, Mas. Iki gelem tak balikan mbek aku. Apa, Dik? Balikan. Sporane to. Wes saya mulai. Wong ngene lah potakane. Kowe kok rasane mbok cacat. Motor iki gowo. Aku tanpa mobil kok, kene pak mobil malah mobil kok ora payu. Wes rasane bimbo kok. Ora. Krekek. Loh, la jebule yo gak cacat iki. Wes saya ndang mulai. Bapak isin, mojak nemoni cewek malah dinyek. Eh, kok di sinisin wong iki. Ayo mulai. Marah, Pak. Terus. Hop. Oke. Heh, kowe lho, Mas. Kok wani-wani ini bojone ibuku? Ternyata kayak aku pembohong. Kurang ajar. Mire kono. Dasar wong miskin. Mire. Ayo, Bro, tak taruh mulai. Sake panem bro, kok rasa gayan, orang di duit. Ya wes apa anane, rasa nyewa mobil-mobil. Kapan bodoh ini cewek loro iku. Ayo mulai, setiriku ya aku tak numpak aja.